Ayo meneng ya toh. Baturi. Tak gelem mobil nek Mas. Lombok tenan ora ndelompok tenan. Hey!
matane. Lho. Oh. Sudah gaduh. Oh. mate. Ya mate. Lu adik Rompi. Sopo? Adik Rompi. Apa ning dulur to, Bang? Adik Rompi. Dosan mercon iki kena ngambene iki. Udah penak ora gedhi mercone iki.
ngoprok dompetmu. Oh. Ayo, ayo, ayo. Ngatasi kayak bisa. Kau ya saya ngomong rom. Ini. Dulu. Lu orang gandong kena sensasi ya saya kelek kabeh. Jaya apa tetot mata kan. Nyapa? Goyoke kaget. Lah kowe mau ora pemanasan sik kok. Lah cacak. Nyusu lho. Nyusi. Garing cah, garing. Jangan mikir loro iki. Iki lho. Aku awan ngomong. Mikir loro wek ning sapa iki? Mikir loro wek ning sapa? Amit, Mbah. Iya, baterai mau ngomongi awakmu. Baturmu mau ki apa ya, Pi? Wong iki kita tugasnya juga duit gini kan lho. Kan hari lebaran kan. Oh iya, nek THR. Sakmene kan THR iki pojok lho. Wis disiapke. Wis lagi. Sing ndi ta? Sing ndi? Lho. Wis sapa kuwi? Bojone kae lho. Bojone sing ndi? Weh, nggih. Apa? Mikir. Pedap. Meong. Meow, enak kan. Pak, matur sembah nuwun nggih, Pak. Nah, matur suwun Pak nggih. Pak sinten asmane mau? Pak To. Oke, Bu, siap. Matur sembah nuwun nggih, Mas. Ya Nomor Allah. 11 ya cangkem. Neh enggak, Bu? Kok neh lho? Masa memik neh. Mik nggih. Oh, tepuk tangan iki mesti Lah. naoni lho. Wis sing telu ki ben ngasin ngene. Sebelum nggih, Mbak, siap. Siap. Kowe melok. Matur sembah nuwun nggih, Mbak. Kowe arep ngawasi. Kok bagi hasil kok. Kalau. Nggih, matur suwun nggih, Bu. Tambah kena rezekine. Sehat selalu. Sugeng Riyadit, ora disalami to yo kowe iki yo njaluk sangu tok lho. Lae dine ra mbok ucapke Urung. Urung-urung njaluk anu kuwi THR. Lagi dok apa mau gowo? Ora. Dulu. Saya mau mewakili loh. New Surya Wijaya gitu. Yo Surya Wijaya. Mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Mbak bilih wonten lepate kula nyuwun pangapunten ageng-agengipun. Biasanya Baryadri loh. Heeh. Masyarakat sing nonton ini mesti nanggap New Surya Wijaya iki. Oh jadwalnya sebentar lagi. Tapi ini nomor sing dihubungi gak enek. Gak enek lho, iki jenengan goib. Ora usah dihubungi. Lah masyarakat apik. Iki ora mike iki terus cangkemmu.
Putus kayak wonge iki. Iki lho masyarakat Sereng nanti apa yang nanggap nyus apa iki? Nyus Surya Wijaya ya lah. Nyus. Mama. Iki lho, iki anake sapa gitu kan mau betake ngono. Padane kucing. Duh, dipisui. Pukul pae. Sampai nih gak oleh muni ngono. Gak pareng pareng. Pak Handoko ning kono kae lho. Gak pareng lek muni ngono kuwi Gak pareng le. Ora pareng. Tapi lek lirik gak pareng lek banter ya. Heeh, ngono. Ora pareng lek ngono kuwi. Sampean gak pareng muni ngono ya. Ya lah dicontoh mbak-mbak, bapak-bapak kae omong sing apik. Ngomong sing apik. Iso asal ora. Nah. Iki piye iki kok endot-endot iki? Wah jadado. Dalene. Sampean sire. Dalene. Mun kene piye iki? Lah, wis rasane ngisor kene unggahno kene. Unggahno panggung sire iki. Apa nyampar saja. Soliki nih anak era dobani ya. Ini anakmu ki. Le sampean mun nang kene kali sinten? Taleki. Kali iki. Kire. Dijunjung. Sampean anak sapa? Pak Agus sapa? Agus sapa? Pak Agus apa? Agus sapa? Gus Agus tempe. Kok nyapa kok tempe? Lah iki jare tempe. Mosok mau bapake bakal tempe. Sik, le sampean ngene iso atraksi apa gak? Ya wis iso. Mas ditabuh atraksi, Mas. Wis jak Tenang joget. ya. Jak joget nang isor kono terokno, gak ono contoh. Rasah dodo apa? Kowe rasah dodo. Iki bojone Agus iki. Wis, ra iso. Pinter. Piye ke muji rahayu piye ke pelayan. Sampeyan Ibu, tak mau Ibu. Ora, enggak ngapa-ngapain aku baik kok. Jus. Iya. Oleh rondo jus. Loh, ibu enak rondo ta? Janda. Oh, ora. Ora matamu tuh bojo kok. Sombong Apa, randak-randakne, Bu. Nggih, ini kan Iya, samplok. sing sauto aku, Bu, jenengan paring asma sinten, Bu? Jangan bahasa Oh, Ya, Bu, ibunya kamu namanya siapa? saya Rosa. Rosa. Jenenge jen Rosa. Rosa ki artine apa Rosa ki? Bunga Rosa lho. Ya, sak karepmu. Bu, Sik. Kuwi bocah cilik ki tulu ngono he. Bocah cilik ki gone. sik, tempene minggir sik, duduk. Loh, Bu, saya kan belum mengucapkan terima kasih. Iya, Semoga terima Ibu kasih. Rosa diparingi rezeki ingkang kathah, ingkang Rezekinya banyak. banyak. Semoga panjang umur. usahanya sukses. Amin. Nah, Bu, kurang muncah itu papat ya wis sitok. Bu, sampe mau naik pesawat apa Bu ini? Lo naik kereta, rumahnya mana? Denpasar ya? Denpasar ada delok Nyuwun Surya Wijaya. Kasih tepuk tangan yuk. Ada Denpasar, Bu. Bali sana. Lah arah endi? Oh enggak Bu, ojo dene. Ini kok THR-nya mana gitu loh katanya. Saroku marak entok ya. Nggih Bu, makasih banyak. Nanti pulangnya sampai tujuan dengan selamat. Salam kepada keluarganya ya Pak. Dadah. Dadah, ya, semoga- Bu, terima kasih Bu ya. Ini liburan ya ini ya, liburan. Lah Surya Wijaya penontonnya kok ngendi Bang? Kok Denpasar. Denpasar. Wis Mas, saiki salto maneh mengko lek oleh rezeki. Kayak iki. Nggih Mbah. Sampeyan salto. Kula sing nyawer. Lah ya sampuratemu. Oke Mbah, siap. Ayo Mas. Piye mbok piye? Nyawer wonge. Oke. Kowe ora saweran ngono Sarawak. Jaluk oh. Kowe melu rono lho. P.
Glosor lho. Toh. Ayo, kuwi lho. Terima kasih. Wes kabur. Ayo kruyuk. Ayo. Wes pindah provinsi. Kuwi bose gede. Walah, ora gelek. Yo, aku paham, sik meno, aku ndek nginceng storine cacah pas bagi-bagi takjil. Pok, 1, 2, 3, jan bose loman, Pak. Bapaknya gagah, dhuwur, bagus. Iya lho. Dilem-lem ora. Ya jelas toh. Ora kakek di roasting. Cangkem. Terus iki nyapa to, Gus? Pak, niki nggih matur sembah nuwun sanget nggih, Pak. Muga-muga jaranan New Surya Wijaya tambah laris, Amin. guyub rukun, Amin. tanggapane banter. Amin. Ojo lali Pak nyeluk aku ya, Pak. Yo lek katut. Ya lek katut ora iki lho. Akeh ora. Pak Bu enggak lho, pokoke bagus, gagah dhuwur, loman pisan. Bapak sapa? Aduh, Bapak sapa? Sapa? wow, Bapak Haji, bos sayur balap cah. Monggo Pak Bu, bakdo sawi ngene Pak Haji. Iya toh? Pak, niki muga-muga jenengan panjang yuswane, muga-muga barokah rezekine. Amin. Kula tak izin sauturin nggih, Pak. Ya ngono kuwi omongane wong ditanggapi jajal lek ora dijak. Halo Oh. kae kok anu. Wis aja ngono Jos, iki jek halal bihalal lho. Bisa. Ayo Mas. Yo. Kayak nyabar kayak ayo. Iku dadi onek. Sekarang melek. Iya. Sitok Mas. Jaga kan rangka. Besok lah. Memamui kalau
Ayo le konono kae lho konono gek salto bar iki. Ayo durasine gek ngedum. Ijine meh sampai setengah seperempat gitu. Aku kan dhisik ganteng, aku kan dhisik ganteng. Lah iya setengah seperempat. Dhisik ganteng. Setengah kurangnya seperempat. Wah, emang ini. Emang mikir mau gua nyanti kok? Mbak, butuh pertolongan iki. Anu artisnya nyuruh Suryo Wijaya ki ben nembang ini Mas, ben semangat Kan pijo siji kok telu papat lima. penontonnya ben semangat. Ayo Mas, dangdute Mas. Peyo aku. Ora sak. Kowe mah dititipi saweran karo mbok.